Allah Gusti. Mbak Nesha, masuk iku jare diapakno lek, Mbak. Oh, dhewe bar-barengan kae. Loro, Bu. Tipis gue nih, Bu, loro. Ora dipijet kuwi ra ngerti nek ana sing iki tengah loro sik, ora kabeh. Kenaan, aku dia. Iki kok jebuyono ta, Dik? Mbak Nesha, mau. Kan buah deh. Cepet deh, Mbak, koyo uncang. Ayo. Sik. Keringet dingin. Dateng sik, iki nek tak angkat ya malah terus loro. Iku lho nek gelem uripno, Mbak. Pas dong. Ala wajar ke batet. Iku ora dicungna kok. Nah. Kayak main foto. Ya, sok ketemu baru. Boyoi. Mas iki gebeng ngono. Koyoki. Wah, durung kok. Wis kudu sembarang kalir ku malah tak sida-sida ngono. Aja beta. Tata, Bang. Kok jenenge aku, Mbok? Ngarene kok nyekeli. Mas Mam. Sik. Oke. Wah. Oh, kok iya ya beta sih. Batet sithik ta. Durung ya mene lara. Iku aku ngape obah malah kesuwen. Loro, Mbok. Beni. Aja ngocak cara Amerika. Cara tangan, cara tanu. Age aja ngono ae ki malah karo cah bayi ya kalah ya dene. Ujug tak jabut ya meneng kok. Kandene nyelebe pedinan Bu. Suntek kawe cilik Lho nek suntik ya wajar. Tapi nek Wedi. Sik. Tangannya Bu, ini tak sakit meruntus tangannya. Moro temen. Gimana nangis? Coba tadi. Nah, ora. Kaya sak wong jowo kan lho sing ngatur. Gimana aku ra abane ra ngono. Lah iya Yumna aku abane ra ngono iku. Aduh. Oh. Selesai. Rip. Sebuah rip. Apa yang senang itu? Papan. Melar. Buset. Berengan Bu.